Balon. Weweran kringeten jenengan ambekane ngos-ngosan. Enten wigatos menapa? Balon. Pripun? Garwaku kudu penawit ana ngendi to, Paman? Balon. Gusti kuda prengawit tesih teng wingking. Enten wigatos menapa? Ya mesti wae ana sing arep tak kandhakno kelawan Kang Mas kudu penawit. Napa niku? Niku apa? Sing ajeng jenengan aturake niku napa? Wis to, iki ora urusanmu. Aku kepengin ketemu karo Kang Mas kudu penrawit dhewe, Balon. Jenengan digudak macan napa digudak napa kok ngos-ngosan? Ora digudak kewan kang galak kuwi ora. Banjur digudak napa? Aku mau iki digudak Kyai Kuda Sembagi, Balon. Lajeng dinapake jenengan. Arep dirudo paripeksa, Balon. Jenengan aji diudo paripeksa. Iya kuwi bener. Yen ngoten dados atur kuda pengrawit. Ya atur. Monggo. Kang Mas kuda pengrawit, Kang Mas. Tapi wasen Kang Mas kula tansah mirah. Yo kene sliramu padha tawang-tawang tangis. Ana kedadian Kadang panjenengan kuda Sembagi menika kepiye kuda sembah? tumindak celutak kelawan kula, Kang Mas. Kalih kula, Kang Mas. Apa kang ditindakake dening kadang kuda sembah marang kowe saklok? Ngeten, Kang Mas, tukang matur. Matur. Kula nembe kemawon dedelanan wonten ing sajroning taman. Sak banjure Wonten suwanipun Kyai Kuda Sembagi. kuda sembagi sowan. Ana Wonten taman ing taman. bacot ki. Sak sampunipun suwan menika Kang Mas Kyai Kuda Sembagi menika ngaturke tresna dumateng kula. Malah kapara Kyai Kepara kepiye? Kuda Sembagi menika badhe dipun nyuwun lados dados panjenengan. Kados kula lados Kaketan karo Anjar Sari bakal dirudo paripeksa. Halo. Tak pundhut terus sowane kuda sembagi ana ing papan. Sakniki Sok bodho, Mbak. ampun sok bodho kesuwen. Yo saiki Nggih, ngestokaken dawuh. kuda sembagi wis wae. Ya marang kowe mati Anjar. Niki Kanjeng. Adi kuda sembagi. Dawuh tinimbulan Kang Mas. Saka ature kang mbokmu Anjarsari dalah kata yen sliramu kumawani gonjak marang garwaku sakloron ya Anjarsari dene kata apa kuwi bener kuda sembah Pareng matur Kang Mas. matura aja goroh marang Kang Mas. Menapa ingkang dipun aturaken kanggo katekan menapa dene kanggo Anjarsari menika boten leres Kang Mas. Ampun percaya. Ature kuda sembagi ora Maling aku penjara kebak lho. yen maling aku bakal Panjenengan boten Nggih. kados dhateng Kyai Kuda Sembagi. Adi kuda sembagi Dawuh tinimbulan Kang Mas. kang mbokmu sakloron wis padha matu kang kaya ngono. Mula sadurunge dadi muntabing Kang Mas kowe kudu matur sing tipis. Kang Mas kudu pengrawit. Iya, Dik. Saestu
kula mboten badhe wonten gonjak dumateng Kang Mbok kekalih. Kowe ora goro? Yang nak bathuk Kang Mbok mis kekalih nggih ngeten iki. Pepundhen kula Angger ana bathuk lamis nggih disenengi ngeten iki. Wong kang tuk mis piye, Mbak? Angger ana bathuk sing lamis ayu disenengi nggih ngeten iki. Bathuke padha klimis. Nggih, disenengi. Dheke bakal Seneng nggih. Kok leres ingkang dipun aturaken dalem. Yo seneng katenan. Nggih. Lho, kaya ngono to Kudu Sumber iki. Mula matur aja goro marang aku. Kang Mas, kula sampun matur. Bilih kula mboten wonten gonjak dumateng Kang Mbok kekalih. Tak ambali sepisan meneh. Kang Mbok kekalih menika garwa panjenengan Kang Mas. Kowe wani gonjak marang Kang Mbokmu sak kloron? Mboten Kang Mas. Alah Kula mboten gonjak alah wong dumateng iki Kang kok Mbok arep kekalih Kang tangan Mas. dhewe. Kowe wani gonjak Ora isin, karo Kang Mbokmu? Ora isin. Ora isen ya Mbak. Dhewe. Bagus rupamu. Ngerti Iblis blegermu Kudu Sumber. Kang Mas, kudu pangrawit. Piye Kudu Sumber? Panjenengan ampun pajatos dumateng aturipun Kang Mbok kekalih. Yo kene aku kudu luwih percaya Kudu Sembagi karo garwaku. Kamangka kuwi garwaku. Ora Kang Mbok kekalih menika boten leres. Ngerti? Ngerti yen kowe kuwi isih muda taruna, seneng wedokan, nanging dudu Kang Mbokmu. Dudu Kang Mbokmu. Kang Mas, pangrawit. Piye Kudu Sumber? Saestu. Kula boten wonten Ora gonjak butuh panguramu Kudu Sumber. Aku percaya. Pon panjenengan Aturi. kemawon. Ripate niki lho. Ripate, Mbak. Enten garwane jenengan. Yen Lirak, lirik katekan ayune Anjarsari ayune katekan. Nggih, lirak, lirik ngeten Mas. Kudune dicemyek. Langkung prayogi tukil mawon. Kesane boten lirak, lirik. Lho, Cukil apane, Mbak? mripate. Cukil matane, Mbak. Nggih, Cukil mripate, balon. yen lara mripate ora iso ndelok. Yo Sumber. Mantuk ta ora? Lakon picak matamu mergo kowe saben dina nyawang Anjarsari. Lah nggih. saestu Kang Mas. Nggih, niki nggih dados. Kang Mbok. Apa kaya ngono kuwi wataking satriya, wataking senopati agung Praja Majapahit, Kudu Sembagi. Kowe denger ta ora? Ipe wong tumpaki dhewe. Tan eling-eling Kudu Sembagi. Nalikane kowe nampa bedana saking ngarsane Sina Prabu Wijaya. Sapa kang tinulung marang kowe? Mboten sanes panjenengan Kang Mas. Ora mung kowe sing bakal nampa bedana nanging uga Kang Mas. Tan eling-eling Kudu Sembagi. Duri panjenengan percaya. Boten mripate sarasan. Tangane niki lho. Tangane piye, Mbak? Enten garwane jenengan. Roh Anjarsari ketika Nggih, soal jawil bokonge. Monggo. dijual jambil Nggih, Alasanipun Kang Mas. kudune dikepyeke. langkung prayogi niki. Tugel mawon. Tugel tangane, Mbak. Kesane boten jual Tugel jawil. tangane, Mbak. Kang Mas. Tulur ora denger wong tuwa. Menapa Bojone Tangan amek ora ditumpaki dhewe. Rasak. Bakal ana kedadian apa yen kowe bakal rudok. Nek kowe ora betah cepet lawang lan kengek. Dadine tok wang. Nggih. Tinimbang tangan pun boten gadah.
mripat nggih pun pecet langkung prayogi. Becik tak pateni wae. Lho, nangking mangke rumiyin. Yo kowe genengan kekakku. Lho. Balon. Niki jenenge menungsa. Saderengan jenengan pejahi ditangkleti nampa ingkang pungkasan. Ala kekarepane niku. Lho. Balon dipejayake mawon langsung dipun Yo percayake sembagi mawon. nompo pidono Pak. Kudu ditakoni apa kang dadi. Nggih. Apa kowe kepengin mangan enak ngombe wae? Njaluk apa saurunge mati. Mas. Piye Kudus? Tuyung silakan Mas. Apa kang dadi pitukasmu Kudus? Ing menawi to rah wong anggodo arum. Ketemu Agondo Arum. Kula boten lepat. Jane sapa? Getek kok ambune arum niku ora ana. Selumrah getek iku ambune amis kangoten. Teh minum raya Agondo Arum. Nggih. Anggodo Mas yen panjenengan. Yen kaya ngono kudu sebagi apa kang dadi pitukasmu bakal kesempatan kudu sebagi. Enak wis mati. Ini iki sik nyorok. Jumbuh karo pitungkase kudu sebagi. Yen Rai Agondo Arum tegese kudu sembagi ora. Mboten klentu. Nanging yen Rai Agondo Amis Kudu sembagi kang klentu. yen kaya ngono kan. Coba tak gandane. Loh, Pripun? Gandane pripun? coba gandanen pusaka panjenengan. Halah, ambune amis. Amis. Diambali. Walik niki menawi. Kula ambune pok. Nggih, ambune warum. Sing luput Anjar Sari sing luput Kak. Nggih. Mula mbal Pripun? Purbawasesa wanci dina iki tak pasrahke marang Ngoten. Mongso Nggih. Anjar Sari lan katekan. Mongso bono ngombalu. Anjar Sari, Anjar Sari. Aku wis tok Purbawasesa kali kuda pengrawit. Bakal kelakon aku untuk Anjar Sari karo katekan. Tak bojone aku. Enten wigatos menapa? Aku njaluk tulung ya balon. Jenengan ditulung kalih kula. Balon. Saestu Iya, aku ora bodoni. kula purun paring pitulungan kalih jenengan. Iya, balon. Nanging lho, Bang balon ora usah nangis-nangis bareng. jenengan kudu gelem ladi karo balon. Lho, Aku ora duweni rasa tresna marang balon kok. Apa ora ngerti nek aku iki benderamu? kula ngertos.
panjenengan niku bendara kula. Nanging bab niku kan boten bendara. Jenengan ngertos niki wiwit dina niki lho Purbawasesa sampun dipasrahake kalian balon. Yen jenengan kepengin urip, kepengin nyedot padange hawa, jenengan kudu manut karo balon. Aku ora duweni rasa tresno marang balon kok. Mosok mboten blas Blas sithik wae aku. sakawan mau wis ora gelem lho bengi iki kok ya ora gelem. Lah wong aku yo ora duwe rasa tresno marang balon. Kok banget tenemen Iya. awan wis ora gelem bengi ya ora gelem. Aja ngono to paman balon. Pripun? Boten purun. Ora gelem tinimbang aku lelati marang paman balon. Ora becik paten marang bae aku balon. Yen ngoten kakon jenengan kula pateni. Ngoten boten purun. Kula pateni. Siji ora gelem isen duwe bedekan siji. Mesti gelem, ora gelem tak peksa, tak golekane. Siji ora gelem, siji mara. Lah kok siji ora gelem siji mau. Wis apa to, Mbak? Katekan ora gelem ladi karo aku, kowe kudu gelem. Aku kudu gelem ladi kelawanku. Iya, Lah, aja ngipi sakjroning melek, Balon. kowe ngerti Apa? iki Purbawasesa iki dina wis dipasrahno balon. Banjur Pati urupe jenengan teng tangane balon bengi iki. ngene yo, Balon. Gelem mau kowe sabianku kelawan aku yo, Balon. Lho kula nggih purun nanging nggih niku jenengan kudu gelem lagi karo aku. Iya, aku gelem. Aja ngono, Balon. Aku ora duweni rasa seneng lawan kowe, Balon. Dan ngaten Lawan aku ora rupane kudu entah-entah kok yo. ampun ngoten ah. Iya dhisik kono lho nang kali. Napa kelakon kula rada paripeksa lho niki. Kula pun tang-teng sik setunggal pun boten purun. Jenengan pun boten purun. Aku ora sudi. Aku ora gelem ladi kelawan kowe. Ngertenono ya, Balon. Aku ki pendoromu. Kowe kok dadak tumindak celuthuk kelawan pendoromu ku piye? Kelakon kula radio paripeksa lho niki. Ora, Kelakon ora. Tinimbang aku iki leladi kelawan kowe. memanismu kanggo kaya ngene kok kowe ya ora gelem wong ayu. Piye lho? Boyo emak. Boyok kumat. Syukur, ra syukur. Lara apa kang sinadya.
bagus apa piye? Rupane ngene mosok kurang bagus. Kurang bagus ya, kurang dhuwur ya endek. Endek barange dawa. Terus tertamtu tak turut bojone aku diamuk. Mau latihan sesuk. Iki aku lali tentekane piye? Pak Gonjing. Yo. Nama karo aku. Ngetenono ya, Mbak. Tinimbang aku iki lelaki kelawan kowe. Alung aku iki kukut jagatku. Jane aku ora mentolo, wong metengen rom iki. Lho. Ora apa-apa, Mbak. Pateni. Aku dosa ora doh. Yen pancen iku kekarepane jenengan, kula pateni jenengan. Pripun? Tenang? Tenang. Tenang? Ora gelem. Monggo.
barang ora kalong lha aku dadi wong wedok njaluk tak kekno Siti Siti neh Siti neh Siti neh Siti neh barang ora kalong ae ditutuk balik apik dijaluki Siti ae ora oleh ya bokno pati tak pateni dhewe aku padon bengi iki mlete aku gara-gara iki Mbak Ru bengi iki aku dipeloro rino wong Sing njaluk sapa? Mbak Ru aku dipeloro rino wengi ning nggonku miang loro ning nggonku ndekne aku miang siji dipeloro rino wengi nggih mboten napa-napa Dumadakan kok sithik coba ambalin. nggih niki wawan garwane jenengan lho Ya. malah seneng kali kula kok Terus kowe dijaluki. lha iki kula nggih mboten purun kula ditedi sithik ya posisi sithik nggih mboten betah Kaya mau lho coba diambalin. sithik Terus sithik sampun kebanjur kula bleske mawon bagus. lah pripun Tegese Purba Sesa sing tak pasrahke marang Mbak Lun wis kok tindak. nggih Ya uman sithik. kantuk kedhi ajeng kula bleske boten langsal Mula Mbak Lun, pripun panjenenganku ngersake piyandel Kadipaten Sukoto. niki Ya, nggih napa to pundhut. nggih Iku napa minangka piyandel saka Kadipaten Sukoto. asing nggih napa niki Piyandel kanggo Mbak Lun. tenang Opo aku nate goroh karo nggih nyanyoten monggo ya Mbak Lun. nggih sedaya pangandika panjenengan Iki sampun piyandel kula tindakaken. Kadipaten Sukoto. Nggih Yen Mbak Lun wis nindakake apa sing tak kekarepake, nggih kudune yen abdi sing wis nindakake apa kang dikarepe bendarane kudune nampa ganjaran nampa ganjaran. lho nggih Wong ning sing luput dipidana dening Mbak Lun kudune nampa ganjaran lho nggih kathok niku pancen abdi kang kinasih. jane niki wau kula pun mboten gandrung Coba sawangen kae. pun mboten nenten nika katon teng saka nika setunggal mbok duka sinten nika Aja gegojekan. pun mboten ngertos Sawangen nek, coba. kula sawang bolak-balik nggih katon setunggal nika lho. Sawangen Mbak Lun. Nggih katon setunggal nika lho Sawangen Mbak Lun. Tak ibaratke kowe kaya dening pager kan mangantan. Ya, supaya ora kadenangan para nayaka praja padha Majapahit, aku kudu enggal sumingkir saka papan. Rama
Yurukini ayo guyu ora iso nak ngono ah. Piye? Yurukini Lah, ayo tangi ana dagelan metune bareng metu sapi. lah dalah. Lah kok iso bareng metune sapi lho. Lah kepiye lek kudadan bar magrib mek metune setengah telu iku lho. Kandhani kok. Ora padha karo metune sapine Yurukini. Metu sapine Yurukini. Nah ya alhamdulillah Heeh. disyukuri Ya, iso pentas nanggone buruk ini. Buruk ini adalah Bapak Sudarto. Acarane apa, Mas? Iki pernikahan. Pernikahan. Pernikahan sapa jajal? Sapa? Iki sing dinikahno iki mang lho. Sing dinikahno kowe kenal? Kowe kenal? Lho ya kenal lho. Sapa nak kenal? Ngantene iki mang di esok resepsi. Heeh. Mas Bayu. Sing kakung Mas Bayu. Banjur sing wadon. Sing wadon saiki ya wedok nang jero kamar. Nang jero kamar. Lah jengene reti kowe. Jengene. Belas. Jare kenal. Nak sing lanang tepang kang aku dhewe Bayu. Bayu. Sing di esok resepsi. Iya. Sesuk ya ana resepsi neh nang kene. Lah, kok iso ana resepsi wis rampung to, Mas? Ugong. Lah kok iso? Duwe gawe Yurkini iki seminggu kok. Kok iso seminggu? Di esok Mas Bayu, sesuk Kirana. Lah karo sapa? Lah karo sapa Kirana? Mbah karo sapa? Karo Kadrun basa apa? Kadrun. Kadrun iki sapa? Mbah, bakul sapi, bakul kadak. Sing penting sing baku alhamdulillah. Alhamdulillah. Wahyu Buwana. Wis katon megah. Katon megah iki ya wis duwe panggung dhewe. Alhamdulillah ya padha ngono. Iki do seneng-seneng kabeh. Ya sejendas seneng kabeh. Sing susah aku. Lah kok iso? Engko pajak lintang. Ya kok piye wong ae jengene nggone dulure dhewe. Kancane dhewe nyambut gawe. Ya. Mbak Rukini iki ya anggota ketoprak Wahyu Buwana. Anggota putrane Mbak Kirana ya. Anggota. Ning jane iki mang gak usah nyambat aku ambek kowe kok, Cah. Lah kepiye? Lah kepiye? Lah wong nang nggone omahe dhewe lho Kirana kok malah petentak petenek nang dhuwur iki mah lho. Kok ora menisan Rukini sisan nang kene. Malah apik jane. Lho ngono ya metatakno ngono Cah. Jebule ya urung turu kok. Rumah saku kok wis turu, Mang. Mbok turu ngono lho. Uga urung wayahe turu arek. Iki Wahyu Buwana luar biasa. Mas. Pentas nganti jam semene iki jam pira? Iki jam 3 kurang seprapat aja bener. Iki mang nek ijo ana wong mremo tak kandhani kowe. Ijo ana wong mremo. Wis resik rinis lho Mas kiwoten bakul bakso. Ya ora ana bakul popes ya blas. Nek nguri kono iki jeh ana wong mremo tak kandhani. Ora ana blas ya Mas. Wis ya mene mremo apa? Lho kandhani kok ora ngandel. Lho wong mremo do proan ya ora ana asongan. Ijeh ana wong mremo. Mremo apa? Ana wong mremo rokok. Rokok. Kodhok iku Mas. Iku lho nang ngisor peceren. Iku kodhok. Kodhok. Tak kira ya wong prema, Bud. Wong kodhok imam berkitik. Diabadikan karo iki lho Sauting Al-Rabi'ah saking Pucak Wangi. Nggih. Delta Pro Audio. Luar biasa. Pak Gunung Rawa. Iki sesuk iki genti neh. Genti piye? Kabumi Selopura kene. Selopura. Bakale nanggap ketoprak. Nah anjen sido nanggap ketoprak iki. Narasida ya sesuk bareng-bareng marang gone petinggi kon nanggap ngono ae. Ya wis aja kuwatir. Wis pokoke karo dulure dhewe iki ya. Pokoke diundang terus kowe. Kene ya. Mati.
batune entek. Oh, banter tak penet iki mang. Lali. Iki ngene Mas. Wong ancen ya metune ya yamene. Sing metu rame aku ambek kowe tok. Kancane dulur lanang imang ya abane klesak-klesek nang nguri. Iya. Mbok nang diparake aku garet imang mbok yamene mbok tekan kene mbok ora kok. Iki ku artis kondang kok. Sapa? Kok ana artis kondang? Artise Wahyu Buwana. Sapa? Kok ana artis? Ana artise? Mosok lah. Kaya mudeng kowe. Ora. Ora mudeng tenan? Ora mudeng. Sapa, Put? Aku kok penasaran. Sapa? Kirana. Ora ana kancane do bojodos ya wis. Ayo do lagu-lagunan. Lagu-lagu. Lah piye mangsa rete wis nyanyi sore mang ya ndangdutan. Mang taman metu ya ndangdutan campur sawerinan. Wahyu Buwana main nang kene. Tok saweran mata inceng tok 7.700.000 punjul 75. Iya, iku dhuwit temenan apa? Iku dhuwit temenan. Iku apa dhuwit buan kok gone Mbak Rukini? Jebule sing oleh saweran iku Rukini ora kok penyanyi kok. Ya moga-moga didongakno Mas Bayu. Ngantene Mas. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, saadah ya saomah, aja nganti cengkah utawa bubrah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Sing baku aja kaya sing muni. Sing muni sapa? Sing akeh iki iso muni, iso ngandani ning ora iso nglakoni, Bu. Sapa? Contone kowe ngono kok. Lah aku ngapa? Lah iku. Aku capek kok. Aku bojomu adik genta-genti. Genta-genti apa? Aku sedekah. Lho ngono iku sedekah. Bakale munggah swargane Gusti Allah Taala iku aku. Lah kok iso? Lho kandhane wong sakmene iki ana yoga sinden sandane tukang syuting sing munggah swarga pisanan iku Muhammad Kemput Yusuf Kala. Kok iso? Jenenge wong munggah swarga iki wong kang gelem ngibadah, gelem ngamal. Lho, aku ngibadah terus, Mas. Kawit diingi nganti iki aku ngibadah nang gone masjid terus. Lah nyek kowe ora muleh kowe turu nang masjid are. Lho kandhane kok ngamal ya bendina lek. Ngamal bendina lho. Aku ora percaya nek kowe iki kok iso ngamal. Lho kok ora? Bakale amal kuwi tingkat selawe tandane. Tingkat selawe. Wih. Masa amale wong ngene-ngene iki. Yalah, amal duit. Lah nggo ngopo amal duit iku? Amal duit iki tingkele mek 2 kali lipat. Amal-amal beras. Amal beras bondo donya iku tingkele mek ting 3. Beda karo sedekahne aku. Lah saiki amal sedekah apa? Lho, sedekah bojo ngono. Dadak. Lho wong bojo kok mbok sedekahno. Ben digawa rono digawa tak bareno ngono. Nek kowe kepengin munggah swargane Gusti Allah, bojo sedekahno kancam. Gak. Bojoku tak ingu ngurak kok. Aja nek iso siji selawase. Contone ya ngapik-apik. Iya. Aja kaya aku. Angger digondol kok tak wehno. Ya ora masalah. Ayo sawetawis iki diparingi apa, Mas? Ditaringi tayub-tayuban penak. Ngono. Iya no. Mangsa sore di Ayo sapi-sapi metu. Aku wis paham kok ngene iku. Iya. Monggo diparingi apa? Becak Rembang ya monggo. Bersama Delta Pro Audio luar biasa nggih. Wis pokoke sone Mas Gento iki luar biasa. Jos pokoke. Jos gandos. Aduh kok kono kene. Monggo. Becak-becakan. Yuk, monggo diparingi. Masih bersama kita semuanya pada pajar hari ini. Timbangan tok ayo datangi. Wayahe wong lunga pasar. Sing delok mek wong telu, Rukini sak maratuane. Andane ditangkap-tangkap dhewe didelok-delok dhewe. Yuk, monggo. Wis delok kasih sahur aja tenan iki ae. Yuk, monggo becak-becak. Becak padi, Mas. Becak Rembang nih, becak Selopuro.
prasaja sing nyuper sopan santun tata krama duwe sing kono gak roh terus bileng aku. Suka-suka kudu eling lan waspada. Nah, iki mang bendarane ya ora sliwas-liwer rene. Ketoke nang gone mburi ya ana penggawean. Ayo aja digoleki gawe ngono. Ayo.
tinimbalan sinuwun. Ana pawan kang bradat Handana Sasana Nunggulan. Siramu tak utus swanana ing Sukodana. Purbawasesa masa borong balene putraku Handana Sasana. Ngestakaken dawuh sinuwun. Lamun wong Sudarmamu ya wong atuamu lanang, yektine sliramu kuwi ora turase wong tedhak pedaraan ki ora, nanging kuwi turase rembesing kusuma traing madu. Ya traing madu rembesing kusuma. Sing nyekel panguwasa agung ing Sukodana ya kuwi kang jejuluk Adipati Kuda Pengrawit iku Sudarmamu nggih. Ateges tiyang sepuh kula tesih sugeng ya. Kaya mangkono. Bapak menawi wonten keparingipun kula badhe ngupati Kanjeng Rama wonten Sukodana. Sliramu bakal kepengin mangerteni utawa ketemu marang Sudarmamu. Mekaten nggih. Ngene ya jaran Saryapa dene jaran Purnama. Yen to sliramu wis bisa kelakon suwanana ngarsaning ramamu si Kuda Pengrawit, kowe matur lamun to sliramu kuwi bocah saka Kedawung. Lan sing ngutus pun bapa ngono ya. Katen. Lajeng benjang menapa kula tumapak wonten Sukodana, Bapak. Tak kira dina iki dina kang mirunggan. Mula enggal tumapak ana ingkang diparing Kanjeng Sunyun pamit sunyun tambahi tambahi.
dawuh tinimbalan Kanjeng Adipati Kutha. Gito panjenengan tumuju wonten Kadipaten Sukodana. Wonten wigatos kang pun Paman Patih Wiranegara. Kanjeng Adipati Kutha Pengrawit, kula karaya tebih saking Majapahit dumugi wonten ing Sukodana. Kula ngemban dawuh Sinuwun Prabu Brawijaya. Ngemban dawuh saking sampeyan dalem Sinuwun Prabu Brawijaya. Leres ingkang panjenengan ngendikaken. Babagan napa Paman Patih Wiranegara? Kanjeng Sinuwun Adipati Kutha Pengrawit, mbok bilih sak mangke wonten ing Majapahit Gusti Putri Handaya Sasi Jasa Handaya Wulan cinidra dening Duratmaka. Handaya Wulan Handaya Sasi dipun cidra Paman Patih. Leres. Pramila saking menika Kanjeng Adipati Sinuwun Prabu Brawijaya nyuwun pitulungan dumateng panjenengan dos pundi wangsulipun Gusti Handaya Sasi saha Handaya Wulan. Yen kados mekaten Paman Patih Wiranegara kula sagah wangsulaken Putri Handana Wulan ugi Handana. Kanjeng Adipati Kutha Pengrawit kula rumaos bombong penggalih kula panjenengan sagah mangsulaken Gusti Putri Handaya Sasi saha Handaya Wulan. Pramila saking menika kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing Majapahit. Monggo Paman. Pun atian. Kaya saka Karang Pradis. Katen inggih Kanjeng. Sapa jenengmu lan saka ngendi papan dulur? Kula Jaran Sari. Jaran Sari. Saking Padepokan Kedawung. Saka Padepokan Kedawung. Katen inggih. Lan siramu. Kula Jaran Purnomo. Jaran Purnomo. Nggih. Saka ngendi papan dulur? Saka Padepokan Kedawung. Adipati. Kowe sak kloron Kadang Prunem menika. oh jebule kadangmu. Katen inggih. Saka Padepokan Kedawung. Banjur apa kang dadi wigatimu tumuju ning Kadipaten Sukodana? Kepareng matur Gusti. Anggen kula tumapak wonten Kadipaten Sukodana badhe kepanggih Kanjenge Kutha Pengrawit pangarsa wonten Sukodana. Jaran Sari kepengin ngersake sapa Kutha Pengrawit yo pangarsa ana ing Kadipaten Sukodana. Katen inggih. Mangerti yo Jaran Sari lan kowe Jaran Purnomo. Kutha Pengrawit ora liya yo aku iki. Duh, Kanjeng Rama. Jaran Sari lan Jaran Purnomo. Dawuh. Yo gene kowe sak kloron padha aku yen aku kuwi Sudarmamu. Kanjeng Adipati. Kula tebih saking Padepokan Kedawung. Kula menika diutus Bapa Kedawung yen kula menika putra panjenengan. Nggih, leres. Mangerti yo Jaran Sari lan kowe Jaran Purnomo. Adipati Kutha Pengrawit yo pangarsa Kadipaten Sukodana kuwi ora duweni garwa. Ya mokal yen bakal duwe turas turun kaya dene Jaran Sari lan kowe Jaran. Kanjeng Adipati. Ngendikanipun Bapa Kedawung kula menika putra panjenengan. Mula Jaran Sari lan kowe Jaran. Tak jaluk age sumingkir saka Kadipaten Sukodana. Kanjeng kapejana monggo. Nanging kula boten badhe wangsul yen Kanjeng Adipati boten ngakeni kula putra panjenengan. Tegese Jaran Sari mbacut, Kula mbacut Kanjeng. sepisan meneh
Jaran Sari lan Jaran Purnomo Agi sumingkir saka Kadipaten Sukodono. Boten Kanjeng. Sumingkir. Boten. Sumingkir apa tak singkirake? Boten. Sumingkir Jaran Sari. Sumingkir. Leres Bapak. Napa sak menika kula wonten padepokan Kedawu? Inggih leres nak Mas. Janur gunung kadingaren dene panjenengan kersa rawuh wonten rangka kula. Yektosipun wonten wigatos ingkang pundi nak Mas Adipati? Ngeten Bapak ajar Kedawu. Samangke wonten ontran-ontran Kadipaten Sukodono. Wonten nem-neman kalih ingkang nami Jaran Sari ugi Jaran Purnomo. Jaran Sari lan Jaran Purnomo samangke aken-aken yen kula sakmenika Sudarmani lara-laraipun kados pundi Bapak? Nak Mas Kuda pengrawit menawi panjenengan boten ngrumaos utawi boten purun ngakeni Jaran Sari menapa dene Jaran Purnomo minangka putra panjenengan boten napa-napa jer pancen panjenengan menika dereng mangertos. Nanging nak Mas panjenengan kula aturi eling-eling nalika 18 taun kepungkur duk nalikane panjenengan kedadosan 18 taun kepengkur. Inggih. Nalikane panjenengan tasih kambanan garwa kekalih Dewi Katekan dalasanipun Anjarsari. Anjarsari dalah Katekan. Mergi saking tumindakipun Anjarsari dalah Katekan ingkang pun lali Purwoduksina ngiblatake hawa lan nepsu. Inggih. Dadosake pejaipun kadang kula nggih kudus Mbah. Kedadosan menika boten saged dipun nulat sekabehing para kawula wonten Kadipaten Sukodono. Leres nak Mas Adipati.
nanging panjenengan kedah emut. Nalikane katekan menapa dene Anjarsari nampi pidana saking panjenengan katemben garbini sepuh. Nalikane Anjarsari dalah katekan tumekaning pati nanging saderengipun nglairaken ponang jabang bayi. Dados Anjarsari sakmangke nglairake ponang jabang bayi. Inggih. Jaran Purnomo patutan kalian Dewi katekan, Jaran Sari patutan saking Anjarsari. Dados mekaten laralipun Bapak Haji. Inggih, nak Mas Dipati. Romo! Romo! Inggih pancen menika Jaran Purnomo adalah Jaran Sari. Duk nalika semanten kula temu wonten sak tengahing wana. Sing gedhe pangapuramu ya Jaran Sari lan Jaran Purno. Nggih, Kanjeng Rama. Merga tumindake ibumu kang ndadekake Rama nganti saiki ora percaya dening sekabeh para wali. Mula Jaran Sari lan kowe Jaran Dawuh pinimbalan. kena lan bisa tak aku putra. Yen Jaran Sari lan Jaran Purnomo bisa mbalekake kuncaraning Praja Majapahit ya ora yo baline putri Handana Wulan Handana Sasi. Kula sagahi Kanjeng Rama. Bagus Jaran Sari lan kowe Jaran Cetha Trawaca apa sing dingendikake nak Mas Adipati Kuda Pengrawit ya Sudarma. Sliramu bakal kadaku minangka putra kalamun bisa mbalekake putri sakloron putri Majapahit sing saiki iki dina oncat saka kedaton Praja Majapahit. Menawi mekaten kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama. sing ati-ati Jaran Sari lan kowe Jaran Mas wae. Handana Sasi lan kowe Handana Wulan. Kepiye kelana tunjung kula? Mangerti yo. Dina iki kowe tak bradat tak tolong gawa mara alas kene. Mergo aku lagi mbales patine Kakang Para Tunjung Seta. Sing wis tumekane pati dening para punggawa-punggawa Majapahit. Nanging kepiye? sak wis aku ngerti pasuryananmu sing ayu sulista ing warna aku ora tega matur. Becik malah aku tak boyong ning Blambangan. Tak adekno karo. Ana Tunjung Pura. Hei, apa? Parang. Tenggal bondo wani. Ana Tunjung Pura. Ngadang laku. Aku kautus dening Gusti Prabu Brawijaya. Aku kudu nyelametake Gusti Putri Saklor. Lan mengkono, kowe cekto tegali papalang lakuku. Apa Jaran Purnomo dene Jaran Sari rahayunipun bapa enggal nungka lakumu. Upama ora tan wurunga sliramu bakal tumekaning pati saka tangane Kelana Tunjung Pura. katen Jumbuh kalawan pangandikane Nak Mas Adipati Kuda Pengrawit, sok sapa sing bisa mbalekake putri
Majapahit Gusti Putri Handana Sasi Dalah Handana Wulan bakal dijodhokake. Mula iki dina sliramu bakal tak jodhokake. Handana Sasi bakal tak jodhokake kalawanku Jaran Sari, dene Handana Wulan bakal tak jodhokake kalawan Jaran Purnama. Sak patine Adipati Klana Tunjungpura muga-muga Raja Majapahit tansah tata titi tentrem kerta raharja mahanani ingkang hamengku gati muga-muga slamet sing ditanggap slamet sing nanggap. Nuwun.